الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Alhamdulillah. إياك نعبد Wa alladzina Bismillahirrahmanirrahim. Memiliki maos kitab Fathul Qorib atau pada sing terkenal yang pokok niku diarani kitab takrib. Takrib niku kitab isinya fikih, bagian ibadah dari mulai kang awal banget yang niku babagan menali banyu, toharoh, sesuci dan sebagainya. Niku dipun anggit atau dipun susun kalian panjenengan Syekh Al-Imam Al-Alim Al-Alamah alim niku ya sing alim, al-alamah niku sing banget ngalime, asmane Syamsuddin Abdullah Muhammad bin Qasim Asy-Syafi'i, madhabipun Imam Syafi'i kados kula njenengan. Kagomadahu muga-muga ngrungkepi ing Syekh Syamsuddin Ibnu Qasim iki sapa Allah Subhanahu wa rahmatihi kelawan rahmat Gusti Allah wa ridwanihi lan ridwanane Allah. Amin. Alhamdulillah. Tabarukan alhamdulillah utawi muji marang Gusti Allah kabarukan krono minangka kabaruk menika ngalap tambahin kebagusan. Bi Fatihatul Kitab kelawan pembukaan kitab di andahan krono satemene Fatihatul Kitab pembuka kitab kalimat dengan Fatihah niku alhamdulillah. Li annaha krono satemene Fatihah iku ibtida'u kulli amrin, ngawiti sekabianing perkara dibalin kang duweni tingkah bagus, wa khotimatin lan pungkasan, wa khotimati kulli dunain lan mungkasi sekabianing donga. Kula lan ngawiti kabeh perkara niku nganggo alhamdulillah, mungkasi juga alhamdulillah, khususnya nek donga mulut donga pertama biasane bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin, potongan bui terus biasanya wassalamun alal mursalin walhamdulillahirabbil alamin. Ana dingin nama ning mangke tengene keterangan lain tu menika afdhalud donga alhamdulillah. Utama-utamaning donga niku kalimat alhamdulillah. Berarti mriki setiap kitab, setiap tulisanipun ulama mesti dipun kawiti kalian alhamdulillah. Sedaya perkawis dikawiti kalian sedaya perkawis sae kulli amrin dibalin niku dikawiti kalian alhamdulillah. Mujabin roma wa khotimati kulli dunain lan alhamdulillah niku dadi pungkasane utawa dadi sing mungkasi sing ngatami sekabiane donga mujabin kang den ijabah. Wa akhiru da'wal mu'minina fil jannati wa akhiru da'wal mu'minina lan dadi akhire pengakuane wong-wong mukmin fil jannati ing dalam swarga. Ing Al-Qur'an disebutaken kalimat alhamdulillah niku wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Dadi besok nang swarga dikir sintes wonten niku umat di swarga niku dong ngucapaken kalimat tahmid alhamdulillah. Lah menika uga minangka dados apa jenengane teng kene swarga menika pengakuan antanipun muji maring Gusti Allah karena kalimat alhamdulillah niku alhamdulillah sakabehane puji iku lillahi kabungane Gusti Allah. Dadi mangke teng kene swarga pun ahli swarga menika muji utawa mengakui dhateng kebesaranipun Gusti Allah. Dan pun kita kesambung dunia ini juga konekseni maring keagungan lan kebesaranipun Gusti Allah. Mangke dugi swarga akhirat menika nggih menekseni maring keagunganipun Gusti Allah. Mula mangke puncake pengakuan wong mukmin utawa dakwal mukmin, pengakuan yang mukmin menika kanthi zikir nyebut alhamdulillah. Dari tawabi swarga niku ya sing dadi panggonaning ganjaran. Ahmaduhu muji sapa ingsun Syekh Syamsuddin menika. Muji sapa ingsun ing Allah an ing setulure an wafaqo ing yen to ngocoki man ing wong aroda kang ngarepaken sapa man ngibadihi ngeten man aroda man ing wong aroda kang ngarepaken sapa man ngibadihi saking pira-pira kaulane Allah al manfaat al muttafaqih kang padha nggolek ilmu fikih utawa kang belajar fikih fitini ing dalam agama. Maknane fikih niku maknane pinter, al faqih maknane wong kang banget pinter. Faqoha maknane paham. Faqoha niku maknane paham, berarti ilmu fikih niku ilmu ben paham tentang
syariat. Ahmaduhu an wafaqum man arada min ibadihi at-tafaqquh fil fiddin ngala wifqi muradihi ing atase nocoki kekarepaning man. Maksudipun teng mriki Syekh Samsuddin menika muji syukur maring Gusti Allah bilih piyambakipun menika berkiprah dengan menyusun kitab takrib niki nocoki kekarepane wong-wong saking kawulane Gusti Allah sing pada kepengin belajar ben paham tentang fiddini babagan ilmu agama sing sesuai dengan kekarepane wong-wong sing padha njaluk niku. Dadi Syekh Samsuddin menika nyusun kitab menika atas permintaan orang-orang sing butuhaken mempelajari babagan ilmu syariat khususnya babagan tatanan ibadah sing secara gampang dipaham. Sesuai dengan karepane wong niku secara umum niku lak kepengine sing angel-angel sing penak. Wa sholli lan maca selawat sapa ingsun wa sallim lan maca salam sapa ingsun ala afdholi khalqihi ing atase luwih utama-utamane makhluke Gusti Allah Muhammad ing Kanjeng Nabi Muhammad sayyidil mursalin kang dadi bendarane para utusan kabeh. Ya otomatis sawise bismillah tahmid urutane bari maca selawat. Nang pidato apa bae niku wis sedaya ngoten niku urutane. Bismillah, alhamdulillah, selawat. Termasuk Syekh Samsuddin menika teng kitab takrib menika ingkang ngaping telonine menika gari maca selawat menika ngala afdholi khalqihi krana Kanjeng Nabi menika utama-utamane makhluke Gusti Allah. Ya termasuk juga didadekaken Muhammadin kadang Muhammad itu sayyidil mursalin, dadi bendarane, dadi tuane sekabehane utusane Gusti Allah. Dadi sedaya nabi sing secara riwayat niku saya nabi niku 140.000 nabi niku sedaya sing paling utama niku junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam darane sayyidul mursalin. Al-qail kang Kanjeng Nabi niku ngendika man yuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Ngendikane Kanjeng Nabi nang hadis man utai sapane wong iku yurid ngarepaken sapa Allah Gusti Allah bi kelawan man khairan ing kebagusan yufaqihu mongko ninteraken sapa wong utawa gawe paham sapa Allah ing wong fiddin dalam babagan agama. Wong sing sing nang Gusti Allah dikarepaken dadi wong apik niku paham maring babagan agama. Iku tandane nek memahami tentang agama niku tandane wong sing nang Gusti Allah dikarepaken arep dadi wong apik. Wa alihi wa sahbihi lan ing atase keluargane Kanjeng Nabi wa sahabat sahabate Kanjeng Nabi muddata dzikrid dzakirina kelawan mangsane utawa kelawan sedawane dikire wong sing padha zikir wasahbil ghafilina lan laline wong-wong kang padha lali. Maksudnya teng mriki sifat mubalaghah ngoten nggih kalimat mubalaghah dadi boleh maca selawat niku selamanya setiap saat nyifati anane wong dikire wong sing padha zikir niku nggih disitulah selawat anane wong sing padha kelalen niku barengi wong sing padha kelalen sing padha ora eling marang Gusti Allah niku yo awake dhewe kon padha selawat. Selawate Allah itu senantiasa setiap waktu dan setiap saat. Jadi maksudnya sing dikatakan tentang selawat ini kan Syekh Samsuddin. Wa ba'du lan sause bismillah tahmid selawat. Iki biasanya kalau teng pidato niku yo amma ba'du nggih utawa wa ba'du sami maksudnya sause pembukaan sing urutan cara Kanjeng Nabi niku bismillah nyebut asmane Allah tahmid muji maring Allah maca selawat maring Kanjeng Nabi bar kuwi nembe maring pembahasan nggih nembe maring napa jenengane sing arep dirembug dan biasane nang pidato napa mawon termasuk kitab-kitab para ulama sedaya kita wa ba'du suwise bismillah tahmid lan selawat hadza utawi iki kitab takrib iku kitab fi ghayatil ikhtisari dalam bangete ringkes wa tahdibi lan tegese ugi napa jenenge wa tahdibi fi ghayatil tahdibi ikhtisari wa tahdibi wa tu'tuhu la kang nyelehaken sapa ingsun ing kitab ngalal kitabi ing atase iki kitab al-musamma kang denarani apa iki kitab jenengane kitab iki bitakribi kelawan kitab takrib liyan tafinga supaya padha ngalap manfaat bihi kelawan kitab niki kitab takrib niki sapa al-muhtaji wong kang butuh minal muhtadiina saking wong kang padha ngawiti tidak ya kelas-kelas tidak kelas-kelas mulai kawitan pada memahami agama niki dibutuhna kitab niki minal muhtadiina saking wong kang padha
ngawiti belajar li furungis syariati maring cabang-cabange syariat wa dini lan agama. Di cabang-cabange babagan urusan syariat lan agama iki disajikan dengan kitab takrib niki. Waliyakuna lan supaya ana apa iki kitab iku wasilatan minangka dadi lantaran linajati maring selamat ingsun Syekh Samsudin ngendika. Sing muga-muga kitab niki juga menjadi lantaran keselamatane sing nganggit yaumadzin dalam dina kiamat. Wa naf'an lan muga-muga bisa manfaat ing ibadah maring kawula-kawulane Allah al-muslimin kang padha Islam dan muga-muga juga ana manfaate sing dikarapaken kalian sing aran kitab niki Syekh Samsudin niku innahu satemene Gusti Allah iku sami ngudungain dan kang midhanget maring sekabehane permintaan atau sekabehane donga terusaken sami ngudunga ing ibadihi. Allah niku sifate satemene Gusti Allah iku sami ngudunga ing ibadihi zat kang midhanget yang ngrungokaken maring dongane permintaane sekabehane kawulane Allah. Wa qaribun lan Allah niku zat kang per mujibun turkan nyembadani. Wa min qasdihi layu waman lan wong qasduhu kang utawi sejane wong iku layu khayyabu waman lan wong lan wong menatofe maring ibadihi waman qasduhu layu khayyabu ngene waman lan utawi lan waman lan zat ngoten nggih Allah niku waman lan zat qasduhu kang utawi sejane Allah iku layu khayyabu ora den kaling-kalingane sapa Allah angger Allah wis ngesakaken iku ora ono sing iso menghalangi maksudnya. Wa idza sa'ala kang ibadi ngani fa ini qorib iki petilan ayat nggih terusaken pengendikane Syekh Samsudin mengutip satu ayat. Wa idza sa'ala kalian dalam nalikane nyuwun ing sira ing panjenengan Allah. Wa idza sa'ala kang etan. Wa idza sa'ala kalan ing dalam nalikane takon ing sira Muhammad sapa ngibadi kawula ingsun ngani tentang ingsun Allah fa ini mongko jawaban fa ini mongko satemene ingsun Allah iku qoribun wadat kang per. Ini diperdelan ayat Gusti Allah ngendika maring Kanjeng Nabi nek kowe ditakoni tentang aku tentang ingsun Allah jawaban bahwa aku kowe per katanya itu ngendikane Allah dengan Al-Qur'an wa'lam annahu yujidu fi ba'di nusahi hadzal kitab fi ghairi khutbatihi tasmiyatun taratan bitakrib wa taratan bi ghayatil ihtisab. Walam lan ngerti sapa sira annahu sak temene kelakuan iku yujadu den temu fi ba'di nusahi hadzal kitab ing dalam sebagiane salinane iki kitab fi ghairi khutbatihi ing dalam sakliyane khutbah niku mukadimah kitab niki iku tasmiyatahu ing penamaane iki kitab ya. Jadi kudu dingerteni bahwa di sebagian cetakan yang lain atau tulisan yang lain itu bisa ditemukan selain apa khususnya nang di mukadimah kitab takrib niki itu dinamakan tarotan seambalan bit takrib ana sing ngarani kitab takrib wa tarotan lan ada juga yang menyebutkan dalam salinan-salinan lain itu bihoyatil ikhtisori kelawan kitab bihoyatul ikhtisor. Tapi sing terkenal nang Indonesia niku kitab niki diarani kitab takrib ya bihoyatul ikhtisor. Tapi ana sing ngarani kitab karangan Syekh Samsudin niki diarani kitab bihoyatul ikhtisor. Falidalika samaituhu bi asmaini. Mula saking menika ingsun Syekh Samsudin menika jenengi sapa ingsun ing iki kitab bi asmaini kelawan jeneng loro. Jenenge kitab niki ana sing ngarani takrib nggih takrib niku ora Fathul Qorib sami mawon nggih malah ana telu jane niki nggih ana Fathul Qorib niku nek teng pentarane jenenge takrib kitab takrib ana sing ngarani Ghayatul Ikhtisar tapi sing akeh nang Indonesia niku sing jenenge takrib utawa Fathul Qorib nang sampul depan ini namanya syarah Fathul Qorib dan niku namung bab jenenge mawon ahad duhuma asma ini terus diarani jenenge ne. Salah sijine ahaduma utawa salah sijine jeneng loro niku Fathul Qoribul Mujib fi syarhi alfadit takrib. Iku jeneng kitabe. Wasani utawi jeneng sing nomor loro, nggih. Utawi jeneng nomor loro ya wasani al-qaul am mukhtar fi syarhi ghayatil ikhtisar. Nggih.
diarani kitab Al-Qaul Al-Mukhtar fi Syarhi Ghayatil Ihtisab. Iki nama mawon. Qala Asy-Syaikh Al-Imam Abu Thayyib wa yustaharu lan denarani uga. Dadi niki mau Syamsuddin Abu Abdillah bin Muhammad bin Qasim niki sing nyarai kitab takrib ngoten ya. Sing nyarai kitab takrib niki kan sing jerone. Lah nek kitab takrib niki sing nang pinggir niki sing apa jenenge sing luwih ringkes malih. Niku sing aran kitab takrib niki asmanipun Abi Suja. Jadi Syekh Abu Suja. Abu Suja'in Syihabuddin Al-Millah. Syihabul Millah Syihabul Millah Waddin. Niku jejuluk Syihabul Millah Waddin. Utawa mencorongnya agama lan millah niku manane agama, din niku ya manane. Ahmad bin Husain bin Ahmad Al-Asfihani. Terkenalnya kepenake disebut sing ngaran kitab takrib niku jenengane asmane Syekh Abu Suja. Syekh Abu Suja. Sing bosone Al-Asfihani. Sapa muga-muga nyirami sapa Allah Gusti Allah. Tarohu ing pesareane Syekh Abu Suja. Sobi berrahmati kelawan sok-sokane sok ngesok niku nyuntek lagi ya, nyuntek utawa ngrujuk kelawan grojogane rahmat waridwani lan keridhoane Gusti Allah. Maksudnya satu doa sing masyhur kan kepenake nek asma niku biasanya nek wong gede niku diarani radhiyallahu ta'ala anhum utawa radhiyallahu anhum. Iki sahabat bangane radhiyallahu anhum. Nek Syekh Abdul Qadir Jailani biasanya qaddasallahu sirruhu kan ngoten niku. Niku isine jejuluk tapi juga isine doa. Ya, termasuk mriki saqallahu tarahu sobi barahmati waridwan. Muga-muga nyirami maring pesareane Syekh Abu Suja dengan rahmate Gusti Allah dan juga ridhone Gusti Allah. Waskanahu lan muga-muga ndelehaken utawa nyelehaken menempatkan sapa Allah Gusti Allah ing Syekh Abu Suja a'la faradisil jinani ing luwih luhur-luhure swarga Firdaus. Swarga Firdaus. Firdaus niku dari bahasa Arab terus dari bahasa Italia dari paradisa. Paradisa niku kan taman-taman yang indah-indah atau tempat-tempat wisata sing indah itu dari bahasa Italia dari bahasa Inggris ini paradisa itu jadi kan bahasa Inggris paradisa, nah saking bahasa Arab Firdaus ya Firdaus jadi swarga Firdaus, taman Firdaus atau swarga Firdaus. Bismillahirrahmanirrahim. Mulai mlebet tenggene kalimatnya sing dianggit kalian kita Syekh Abu Suja tenggene kitab takrib. Nek mau mukadimah saking sing nyarai, sing nyarai niku sing jlentrehake. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kelawan nyebut asmane Allah Ar-Rahman kang Maha Welas, Ar-Rahim kang Maha Asih. Mereka ini mau lah secara detail konten tapi secara umum mau. Abtadi ngawiti sapa ingsun. Saya Abi Suja boleh ngerti kok. Abtadi ngawiti sapa ingsun kitab ingsun. Hada yo kitab. Ya, ing kitab takrib niki. Wallahu utawi lafat Allah iku ismun suwijining asma lidzati kang zat al wajibil wujudi kang wajib wujude kang wajib anane. Sifat wajibil wujud niku sifatipun Gusti Allah sing minangka kangge kekuatan dasare awake dhewe bertauhid maring Allah. Jadi kita mempunyai prinsip zikir la ilaha illallah sebagai tauhid, sebagai mengesahkan Gusti Allah. Niku secara nalar ya, rasional ya, karena bertuhan niku kita rasional. Niku bahwa bukti kerasionalannya kita bertuhankan la ilaha illallah ya, kita berprinsip la ilaha illallah bertuhankan Allah niku alam semesta niki pun kadung anak kuwi bahasa Arabe wujud ya. Jadi alam semesta niki kudu wis kadung anak. Lah rasional
akal yang bisa menerima niku sesuatu sing ana. Jadi alam ini termasuk nyong rika pada niku ana niku kudu anane utawa wujude niku kudu ana sing nyebabna. Nggih, kudu ana sing nyebabna. Alam semesta ini sudah terlanjur ada. Alam semesta ini wis kadung ana. Niku secara rasional kudu ana sing nyebabna ana. Kudu bae pancen bahasane sing nggih, anane alam semesta niki bisane ana kuwi ana sing ndadekna ana. Nggih. Bahasa wujud karo ana niku itu angel nggih. Terus lah sing ana nggih, sing ana ki sing wis ana, alam semesta niki wis ana. Karo sing ndadekna ana, kuwi sing ndadekna ana kudu anane sedurunge sing ana ki. Ini ngomong bulat ya. Ngapa? Ini nek ngomong itu atau ilmu akidah itu memang bulat nih. Balik nih, kita bertauhidkan la ilaha illallah. Itu di samping memang melafalkan niku wis apik, afdhalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Niku diucapaken dengan kula sing pun sepada bayat pun ngakinaken masa la ilaha illallah termasuk tengene wiridan torekoh niku. Nah kono mulane dikawiti fa'lam tinggal monono utawa ngertenono ngoten niku. Lah niki kaitane mula kula diaturaken kala wingi nggih teng Kanjeng Syekh dipun sebutaken teng Hadratus Syekh teng Purbalingga dikana di antara suluke wong Sadiliyah niku ora kaya suluke wong sing nang Naksabandi karo Qadiriyah. Ning di antara suluke niku wong Sadiliyah niku kon bitta'allum kon pada ngaji. Ngoten nggih. Lah termasuk di antarane kalimat tauhid yang kita lafalkan dalam wiridan tarekoh panjenengan sing pokok niku kalimat la ilaha illallah. Niku di ngelmune. Lah di antarane ngelmune kalau jenengan sami mengucapkan la ilaha illallah niki napa jenengane tengene ilmu akidah. Akidah niku dari bahasane ngakoda niku njiret, nggih. Njiret pengertiane tentang Tuhan, tentang Gusti Allah. Nah, nalar maring anane ketuhanan niku nganggo niki wau. Mulut diarani teng mriki Allah niku sifate teng kitab takrib niku wallahu ismun lidzat alwajibil wujud ya. Asma Allah niku satu nama bagi satu zat sing harus ada. Adanya itu keharusan. Ya. Anane Allah. Kuwi satu hal sing harus ya. Karena apa? Secara nalar alam semesta ini wis kadung ana bahasa Arabnya wujud wis kadung wujud nggih. Nah, secara akal sesuatu yang ana, sesuatu yang wujud, ada baik bahasa Arab kalau bahasanya cewek, ana itu bahasanya kenek, ini bahasa berarti wis ana atau wujud wis kadung wujud, kuwi harus ada yang menyebabkan wujud. Bahasa kepenake niku gelas niki ana lah ya. Gelas niki kan ana. Ana ngoten niki. Ana berarti wujud. Nah, yang menciptakan gelas iki sing gawe gelas iki kudu ana. Apa milih gelas iki ora ana sing gawe. Enggak nganggo kalimatnya gawe. Jenengan milih gelas iki wis ana, ki milih ana sing gawe apa ora ana sing gawe? Pilih ana sing gawe. Lah, anu wis kadung ana berarti sing gawe gelas karo gelas kiye kudune disit endi? Disit sing gawe gelas. Lah jane kudu kaya niku tok. Alam ini sudah ada, semesta ini sudah ada. Berarti yang gawe alam ini harus sudah ada sebelum alam ini ada. Paham mboten? Nggih, mulane fa'lam annahu niku jane kaya niku kon ngerteni bahwa dewek nyembah Allah itu dengan sifatnya Allah itu disifati sing dingelmuni ya dingelmuni lah ngilmuni tentang Allah niki anane Allah itu harus diyakini sudah ada sebelum apapun ada ya. Lah sifat niku diarani wajibil wujud ya wajibil wujud apa
contohnya kayak gelas niki, gelas iki wis kadung anak. Sing gawe gelas iki pun kudune anak secara nalar nggih. Ora masuk akal nek gelas iki anak tanpa anak sing gawe. Masuk akal ora? Gelas iki anak, ning ora ana sing gawe. Masuk akal apa ora kira-kira? Ora masuk akal. Maka agama harus masuk akal. Sing masuk akal, gelas ini sudah kadung ada, pasti harus ada yang gawe gelas ini. Ya gitu nggih. Nah, gelas ini diibaratkan alam semesta ini sudah kadung wujud ada. Nah, maka yang namanya Tuhan itu, entah itu nanti namanya apalah, entah itu nanti namanya apa, Allah itu nanti-nantian. Tapi yang jelas ada sesuatu sebelum alam ini ada, yang menciptakan, yang menjadikan alam ini ada, itu pasti ada sesuatu. Nah, sesuatu itulah yang kita yakini dalam Islam bernama Allah. Paham ora? Mula Quran diturunkan yang masyhur ini pertama kali nganggo sing terkenal itu Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, itu belum menyebutkan nama. Belum menyebutkan nama Allah. Ya, Iqra bacalah bismi rabbika, dengan asmanya, dengan namanya penciptamu. Rob niku maknane sing rumat. Robbayani sohiro, Robbaya niku maknane sing rumat, ni ingsun sohiro nalika cilik niku kan Robbaya bahasane ya, Robbaya. Lah Robbil ngalamin niku maknane sing rumat alam. Allah itu yang rumat alam, dan bagi kita wong Islam itu dinamani yang rumat alam, yang menciptakan alam ini adalah Allah. Nah, cuman di Iqra itu tidak disebutkan karena apa? Karena Quran itu universal niku napa jenenge ya? Umum, ora kudu wong Islam tok. Ya paham ya? Karena khitabe Quran itu pertama kali Quran diturunkan itu urung ana wong selawatan kayak iki ya. Nggih. Urung ana kumpulan wong Islam justru arep wong Islam. Nah, berarti sing diomongin nang Quran kuwi wong Islam dhisik apa malah wong sing urung Islam? Wong sing urung Islam malah. Ayo gitu kan? Iya, sahabat Umar ketika mendengar adike sahabat Umar itu kan Hafsah atau ya, niku membaca Quran, terus sahabat Umar itu krungu, akhirnya sahabat Umar niku tasih kafir ketika niku belum Islam. Dan akhirnya krungu wacan Qur'annya dia, terus niku terus iman. Berarti kan malah Quran itu bisa diterima atau bisa dibacakan, itu bisa difahami nanggene wong-wong sing ora Islam. Bahkan di awal-awal Islam niki digawa nang Kanjeng Nabi niku, awal turunnya Al-Qur'an itu semua sing paling akeh malah khitobe niku maring wong-wong sing belum Islam. Lho, qul ya ayyuhal kafirun ya. Katakan Muhammad ya ayyuhal kafirun, hei orang-orang yang kafir. Berarti Quran malah diturunkan maring orang-orang kafir dulu malah kan. Ya gitu. Maksudnya bisa difahami namun kafir. Lah cuman dari pemahaman itu mangke tentang ketuhanan diantarane yaitu dengan sing rasional, sing masuk akal bahwa alam semesta ini wis kadung ana. Adanya alam ini secara akal pasti harus ada yang mengadakan. Ini yang mengadakan. Nah, yang mengadakan alam ini harusnya sudah ada sebelum alam ini ada. Jadi mulanya darani dewek ning pujian siji kudu wujud, berarti yang menciptakan alam ini kudu harus ada. Wujud itu maknanya ada. Bar kuwe wujud sing menciptakan alam ini harus idam. Berarti wujud, ngokidam, bakok, terus mengana disebut. Nah, itu kan ilmu tauhid, ya, ilmu apa? Akidah, ngakoid, ya. Jadi pertama sifatnya Tuhan yang kita sembah, entah itu apa namanya, itu harus ada dulu. Ya. Nah, bisa nih dewek ngarani Tuhan itu ada karena alasannya alam ini wis kadung ana. Nah, alam ini secara akal diangen-angen pilih alam ki ana karepe dewek apa pilih anak sing gawe. Ngene nggih. Pilih ndi? Pilih alam ki ana ngerti-ngerti anak apa anane alam kiye ana sing gawe. Pilih ndi? Pilih anak sing gawe. Pilih nasi sama kesuwen dulu mikir ya. Pilih anak sing gawe. Sebab apa? Angger milih alam ki ana orang anak sing gawe.
anane dengan sendirinya, kan? Berarti pada karone diomongna alam ki anane kuwi sing nyebabna barang sing ora ana. Nek ana karepe dhewe kan berarti ora ana, barang ora ana bisa ndadekna ana. Contoh namane angel pancen alat kaya gelas kiye mau tapi ketidakna, gelas kiye wis kadung ana. Milih gelas kiye ana karepe dhewek ora ana sing gawe, apa pilih gelas kiye ana sing gawe? Pilih ana sing gawe. Nek boleh pilih anas apa pilih gelas ki anane orang ana sing gawe berarti barang orang ana ndadekna gelas ki ana nalor ora nala wis tak jawab dari sisan bae suwen sih kayak dibandingna gelas ki orang ana sing gawe kan berarti barang orang ana sing gawe kan orang ana ya orang ana sing gawe itu berarti barang orang ana kok bisa nyebabna barang anak jelas ini kan anak lah sing nyebabna orang anak nalar apa orang masuk akal lah itu sing diprinsipna nang wong ateis yang tidak mengakui keberadaan Tuhan kuwi pada kalau kuwi mau orang nalar jadi mereka itu tidak masuk akal ya ketika alam ini sudah kadung anak meyakini alam ini ada dengan sendirinya kuwi berarti pada kalone diomongna barang orang anak bahasanya di kepenangan nang bahasa Indonesia ketiadaan tiada kan orang anak ya ketiadaan nyebabna barang anak kan orang anak ya mula luwih gampang diterima akal walaupun di detailna pun yen wangel ya disitulah keyakinan anane kuwi tok alam ini wis kadung anak tetap kudu diyakini alam ini ada yang menggadekna anak utawa ana gawe gitu lah penakela nah itulah yang kita yakini di dalam Islam sing gawe alam inilah yang namanya Allah. Kita wong Islam. Sebab makanya di nama lain di bahasa lain mungkin lain namanya bukan Allah. Itu bagi Islam dan ini Allah. Nah, Allah ini dari sifat berarti ada. Walaupun kita tidak tahu adanya Allah itu kepriwe angel. Jadi sementing itu diyakini dulu anak. Ya bisa nengarane anak ya mau nanglalikane alam ki sing digawe nang Allah ki wis anak. Berarti sing gawe pun kudu anak. Wis tekan kono bae. Aja mengendi-endi maning. Belum kita tauhid ketika namane asal wis tekan keyakinan gue wis aja, tapi tetap anak gue yuwas visudurina setan gue arep ngridu maning. Diterangna kayak gini kadang-kadang malah jadi penasaran. Lah yo alam ke anak kudu ana sing anakna lah dhewek ngarani ke Allah lah terus man khalaqahullah lagi setan sing gawe Allah terus ki sapa lah wis tekan kaya duwe kon amantu billah wis tekan kuwi bae paham ora sebab ini pasti ada pasti ada kerawanan ngangen-angen kaya gue mereka agi dirembuk nek ora dirembuk ta ora nek karo ini kan dirembuk diterangna kaya iki alam ki wis kadung anak diterangna alam ki wis kadung anak kudu ana yang menciptakan. Nah, yang menciptakan itulah Allah. Lah terus sing gawe Allah ki sapa? Ya. Lah anggere wis anak angen-angen kaya kuwe jinjing diarani kan yuwaswisu fi sudurinas. Itu pengridune setan. Setan itu ngenteni dhewek mikir sing gawe Allah ki sapa? Mula kon nek tekan kuwe kon famsik ngendika keterangan ya tahan wis tekan kono bae mempelajari tauhid tekan kowe bae angger nganti diridu lah terus alam sing nyiptakna ki Allah sing nyiptakna sapa lan wis tekan kaya kowe wis ditinggal ngapa-ngapa wis pokoke aja dipikir maning wis tinggal meta udut ngapa wis kowe ku setan kuwi gelapan malah paham lho niki memang tadi kok gini ketauhidan itu teng mriku memang godaane teng mriku niki nerangaken Gusti Allah niku disifati adzat al-wajibil wujud anane Allah itu keharusan kuduana karena secara nalar rasional alam ki sing wis kadung ana ki masuk akale kuduana sing gawe lah sing gawe ki lah mbuh apapun namanya pokoknya kuduana ki lah bagi kita ngomong penakna kuwi dijenengi lah jenenge kuwi jenengane Allah mula Allah ki jeneng zat yang wajibil wujud nggih pun tekan semonten mawon dhisik anu nek babagan merembug wujude Allah sebab kadang-kadang rumit ngoten iki rumit kok ngoten iki
kayak penilane napa niku videone Said Agil Siroj mau akhirnya jadi kontroversi kalau sing ora paham masalah ngrembug tauhid, ngrembug ilmu tauhid, ilmu akidah anu bulet kalimatnya memang kudu anu bulete barang nek ora nyandak malah dadi mumet Mula kita kan baik tetap bahkan alam ini sudah terlanjur ada, sudah kita yakini saja bahwa adanya alam ini, anane alam alam itu semesta ini semuanya pokoknya harus ada yang menciptakan. Nah, yang menciptakan itu harus ada. Ada itu namanya wujud. Berarti pencipta atau Tuhan kita adalah yang mewujudkan alam ini. Kemudian diarani sifatnya yang kita sembah yaitu asmane Allah itu dari sifat sisi wujud anak. Asal dipikir alam yang berimani, wis pokoknya tekan kono bae anak iki bae. Yakini saja bahwa alam ini sudah terlalu ada. Adanya alam ini lebih masuk akal nek ana sing gawe. Ya wis pokoknya sing gawe kuwi bae lah. Wis tekan kono tok bae. Ngoten nggih. Lah kok anane alam ini berwujud niku kok kudu idam. Sebab apa? Orang mungkin barang sing digawe wis anak kok sing gawe urung anak. Mulane diarani sifat idam niku anane sing nyiptakna alam piye kudune idam. Idam niku dingin tanpa kawitan. Kudu dingin S2 ya. Dingin maksudnya disit tanpa kawitan. Mula keberadaannya Allah itu harus ada dulu sebelum yang diciptakan ini ada. Wis tekan kono bae bae. Mumet malah bulet-bulet ngono. Ar-Rahman war-Rahman utawi sifat Ar-Rahman utawa lafaz Ar-Rahman namun bismillah niki sing rembug bismillah. Bismillah kelawan nyebut asmane Allah. Ar-Rahmani kang duweni sifat Rahman ya. Ar-Rahman teng mriki sing dimaksud dikarepaken di mau bismillahirrahmanirrahim. War-Rahmani utawi sifat Ar-Rahman iku ablahu luwih mubalagha minar rahimi dibandingkan karo asma rahim. Karena secara umum sifat welas kuwi maknane para kiai sepuh niku kawelasane Allah itu nyumrambah sekabehaning makhluke. Sing taat ya diwelasi, sing ora taat ya diwelasi, sing iman ya diwelasi, sing ora iman ya diwelasi nang Gusti Allah. Diwehi kabeh maksud dirumati kabeh. Termasuk sing elek sing wae sing elek kabeh niku sifat rahmane Gusti Allah. Mula penjahat ya tetep diwehi uripe kepenak dan itu kan kanggo sifat rahmane Allah. Tapi Ar-Rahim ini luwih spesifik, luwih lingkupe luwih ciut khusus ngomong sing taat, sing iman lan sing taat maring Gusti Allah. Ki sifat Rahim besok menang akhirat. Bismillahirrahmanirrahim. Terus alhamdulillah bismillahirrahmanirrahim.